Masak sambel gereh pedho. Sore iki bali nyambut gawe blablas nang selepan jikok beras. Daerah jenengan ndak tasih enten gilingan pari ngaten iki. Mesin gilingane enten kalih nika. Dadi mesin sing damel ngupas kalih dados beras. Langsung tak taleni gawa bali. Tak tekok ngarep soalnya akeh samar nak jomblang nak tekok mburi. Singkat cerita iki wis tekan omah, aku langsung ngethok-ngethok gereh pedho. Gereh niki wau sampun kula bedhati nggih. Ngrajang bumbune bawang berambang lombok. Nak rajang-rajang ngaten niki rada ikris, kudu yo telaten. Lah niki sing racik-racik dikancani Pake lungguh teng sisahe kula nika. Turine aket mawon ki dereng maem, langsung dedek geni. Nah, wonten urup-urupe kalih kayune garing gambil niki. Gereh pedhone digoreng garing. Wajane sampun kula kumbah resik. Godhong jeruk kalih irisan tomat sokne wajan. Niki kula tambahi cepipit kalih terong ungu. Seasoning uyah moto gula pasir. Tambahi toyo sekedhik, tutup sauntara kersane medhok. Terakhir gereh pedhone sok nek wajan. Dientosi nganti nyemek. Ampun kelalen diincipi riyen menawa enten sing kurang. Alhamdulillah sampun mateng gage-gage maem. Sambel gereh pedho cepokak. Bismillahirrahmanirrahim. Niki wau bali nyambut damel nggih dereng adus langsung masak maem teng ngajeng pawon. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut maem rumiyin.